Lu semakin hari kamu kok semakin cantik, semakin seger, semakin putih. Yo, saya ger. Kata-kata hari ini, Lu. Untuk suasana hatimu hari ini. Aku suasana hari. Iya, suasana hatimu. Buruk. Karena pagi-pagi sudah mengerjakan tugas, membawa motor. Biasanya Terus aku tergesa-gesa karena ingin cepat kesini. Lek kuwi mang sing diunekne kabel iki, Mang. Tadi dimarahi bos ya telat. Oke. Darse, piye suasana hatimu iki, Mang? Yo senang. Baik-baik saja ya? Baik-baik saja. Oke. Ndak kangen sebulan bar dola? Kangen, tapi nyapa? Oke. Kayak lo ngesakne kabel kan ngono kae. Kilo bolo adikku bolo dek demen arep ngingu kirek. Wah, adep aja ngono sih, wong loro ben jejer. Nah, saiki pilih sing pirang apa pilih sing rambut ireng? Nyapa lho kok milih? Enggak, maksudnya enggak ngono, maksudku selek. Oke, yo. Iya. Saja, ayo selfie. Ayo lho, udah kelar karo bocah. Sitok mendut, sitok lemper ngono lek iki panganan. Mendut isine lowegi ngono kae. Lemper isine daging. Pilih sing pirang apa pilih sing hitam pilih pamsewa. Apa pilih keduanya aja. Apa kalau bisa pilih dua? Satu. Weh, bener lu, wih tenan lu. Kalau dua kenapa jadi satu? Foto sih. Yo, kabeh nyuwut kotor. Nonton. Ben tak ugah nih Pak. Oke. Ki bareng ki langsung. Yo. Ya sat-satane dateken nih wayah kuwi iki klomo. Piye lek Mbak? Udah 7.000 sito iki. Ya. Video lho, Bek. Baru tak ketane berapa kan lho. Kunci anu ndak duwe to lho. Bos miren iki tonton nih. The king of photo. Oke, fotone unyil lho, sak foto aku sing kamera tak dolar. Kelas kan perkara sama nggak popo wis kuyan. Advokate lek sing golek. Piye langkah-langkahe kita bareng-bareng nggih. Mbah, goleki bolomu, Mbah. Walah, bul. Setrum enek tapi yon ya. Jajal di glundung nih. Kok bensin entek, kaya dek kapan kae. Iki digangne ndak nek to busine. Dicetekne digangne ngono ya. Iki busine. Oh, busine mobil iki. Iki lho. Iki ukuran gula ya. Orang gula iki lho, Pak. Lah kowe iki mobil murah. Hari ini sedikit terganggu bolo. Komentarnya bosok. Kae. Ada di kae. Klo, nek wis gelem we. Wong angin. Aku dak kuat karo to diomongi lek. Piye? Nyepot anune tok. Nek sampol. Boleh karbu iki cepet. Karena dek rusuh men. Oh, cupite kok tak kon nyepot. Ndak tiduan aku tilu. Gitu.
Yo langsung ger. Timbulmu amok. Sandelo lho nama. Aku beh jeng ketinggi ndak aku tinggi. Ara katinggi. Ndak kober. Jangkauan luas. Itu tak tambahin jangkauan luas Mas. Mantes nih. Jangan salahkan. Ayo. Ngarep ngono kita tak mikir iki apa ya judule. Bingung setiap apa? Bingung Judul. Beh unyil tatone dituwok deh, Du. Saudara, tak critani, kowe lek pengen roh tato ku ya. Heeh. Iki gambare ngene bonbil. Heeh. Sembarang kewan enek. Heeh. Sampai sangka tengu, gurem. Enek kabeh. Gone ciri ndak. Lek gambreng enek nyir. Gambreng barang enek. Kok geret kene. Jintrung ya. Yo. Iki manuk uwu kene nggone ndut. Yo. Loh, tanganmu kok bersih sekali tuh, Lu. Nyil, jajal tanganmu nyil, sandingno tangan dulu nyil. Iya. Kuku ireng-ireng. Bening. Bewening. Pelane blok. Iya. Kok jopne diglayeri sik. Grung-grung. Ngono lagi. Tuh, Mak, dak kelar Mak ya. Ya ngarep diilangi, Mak. Aku ndak iso. Bar muni to. Enggak iso ngene lho ya. Ngene iki lho mare. Mesti kuwi wong wedok iki. Nggak kamera biasa iso bewening. Bewening banget. Kene ya. Kok ya ning ngene ning kipase. Kene lho. Kene. Oh, berarti celuk dhisik lagi monolog. Didoi bokonge Garces mong lho. Roll. Action. Lucu soalnya bareng ini. Kadek anget tuh model klambi ngono ki ya. Digawe. Harum, Mbah. Yo sinmu ra enek nek kono penting. Yo. Nan bolo, ambune jan. Lu dijajar lu. Serup, serup, serup. Lu. Sudah 6 kecil cuk. Kono. Piro, Kang? 80 pangkat itu terus. Piro aja aku? Tiga bulan lho. Tak bolu. Gandulan rusak tuh. Lu kamu kok cantik sekali. Aku tak lama Seket. Ora deh seket. 53 mungkin bedean. 53. Lu ki saiki ku dhisik rada ngene saiki.